sampean tak gawe-gawekne aja kuwatir. Kana sing wong petita-petit itu tak jarake. Engko kaya apa dadene aku pengin aku seneng karo Mandura nek nesu. Kaya apa nesune Mandura dina iki kaya apa? Waduh. Katiwasan, Dik. Aku kalah, Dik. Piye? Hah? Aku kalah, Dik. Kowe sadra kang kondang kaloka, paribase sumuk tu mbok demekake kulite manungsa mesti mati. Arep piye-piye aku kalah pawaan. Begitu aku tantem-tantem des-des tak serkel tak te jebredes. Te atas te bawah jebres. Lha kok saka ngene? Anak buaya dia. Aku sing nglatihke Pak Mas Edi. Mulane basa TB Srekledes. Aku ngerti. Kowe wong sadya apa gawe cenaji kawijayanmu. Nek didek dodoku terus aku menggah-menggah. Arep ngrapal kuwi kok terus piye? Ora iso ngrapal. Lah terus ditekek guluku jenenge gedhe sakmu ngawakku sak pawan kene. Jarine kondang kalau arep kondang kuwi dhisik nek aku kene kesempatan. Lah begitu aku diantem jedet aku geblok terus ditiki tenggakku. Masa kaya ngono kuwi? Iya. Lah kowe iku sungutmu ora mbok obah, sungutku turu. Kahanan kaya ngono sungut turu. Kuwi delok kahanane dhisik. Nek longgar mesti sungutku modot bedunduk. Malah sing gawe gelone atiku mung siji, Dik. Piye? Ayo aja mung kowe. Bule kae kon mara rene. Omongin duwe senjata sing kondang kaloka. Tak nggone srunggat kambil. Muni ngono, kebarak tetep bajingan kowe. Iki ana wong kaya ngene beda karo padatan kulit kok bule. Piye? Kowe nyuruh aku bule keparak Prantata. Iki wong iki. Ya kuwi. Ya kuwi. Wani apa ora? Wani apa ora? Aja mung sumbarmu tok ning jaba. Aja dadi kandang. Dadi jago kandang, nang jaba wani ora. Petus latihan petang tahun ngadepi wong sakmono ora wani. Wani aku. Hei buta, kowe aja dadi buta, kowe dadi buta, dadi buta ning aja sampe ngenteni aku. Bajingan. Kowe ngenyak aku yen aku ndek